Goreng. Dirapiat ya. Dirapiat kaon.
nang gowe. Cek gowe. Mau, mau aja. Nanti sebelah iki aja ning duwi nyocok nek bonceng ngawur iki lancip mun dalem dhuwur. Sing ora membahayakan sing bonceng. Are di bonceng-e. Bonceng ki cewek. Bocor ora? Ora. Berarti iki lho. Berarti sing kuwi opo lho? Ring lagi ni, ring ni, ini, boleh dewi, takkan mau. Satu siapa pas keluarga ni? CSM. L lagi mana ni? L. Ben kono si. Hmm.
ngene pinju e ngono piye, Bang? Nganggo plat ngene. Ya, pinju PNP ya pas ya, pas. Parang ya. Sejuta. Online bohong ya. Bilang ini sih ngene pinju. Sing pinju, sing ngene pinju. Jadi senang ini. Kok nek bukan wangi cok bisa apa tekan isi oleh habis boleh enak untuk itu apa sudah sih muncul kan buat jangan enak boleh enak enak kundra tahu sing pas kan tuh kuning lagi kok bolong eh bolong kok di bolong itu ben podo sih bolong udah terus bolong mending buka. Kok mesti bocor yang ngono. Bisa. Ora ana perpake legal. Enggak ono ya. Cene ono. Enggak ono. Rasa rapet-rapet sih, jajar sih. Rambut apa ya? No. Es kaset. Iya. Apa ini yo? Apa? Eh. Rambut ini. Sudah ini. Thank you.
tak pas mau.